jebule mau sing karo sing ning gone kono mau kowe Mbak Dukuh kowe. Aku lali kok karo nyawer gol 100 kok. Ora oleh ngono ki ndelok nominal ngono ki lho. Jan biar nyoba nyono. Lho kok ngesek sampean. Ngono kowe. Heeh. Syukur. Pak Ruli ngedram Pak Ruli. Bangane dangdut ngene kan adur nganggur. Pak Ruli ngedram. Sing ngethuk main Mas Mojo, ayo. Kethuke cekok Mas Mojo, Pak Ruli ngedram. Ayo. Iso tenan po. Wes, ana aja nyepelek kok iki anggota dari Jatilan ternama Kudo Pranisa. Oh, gitu. Mas Ruli kuwi. Gusti Allah, bulan Gunung Seprono-Seprono lagi ngerti ya. Kula bangga aku iki diderekke para her-her. Kapareng kula badhe Kudo Pranisa lagune ngono kuwi. Nah. Ayo di yen nang gunung multi-talent ora kok multi-fungsi. Kowe aja ngias karo Pak Bronjong lho. Saiki wis alhamdulillah dayane nabung nyisihke dhuwit. Nggih. Wis iso mbangun mburi omah. Oh. Galvalu bajaringan. Ora sak ngono nggonanku iya to? Heeh. Nggih, tapi rapi lho niku kok kendangane jan. Apik. Sip. Apik. Halus. Tur monoton. Halus rapi tur monoton. Ya. Rapet lho. Kayak rapet karang sak rau banyu suruh. Mesa Pak. Oh, ora bisa. Sekar bisa.
biasa. Piyaga kok apa-apa iso ya, Kang. Kandhane gumun aku. Heeh. Kok iso ningu? Astagfirullah. Aja ngono to, Mas. Heeh. Iya. Mbak Yanti kan maju kok. Heeh. Bangane ketap-ketap. Iya. Orang sing jaipong ki ngefan nek karo Mbak Yanti. Wah. Cek. Iki kendangnya ra kok lek mudun. Ya, kendangnya. Tak tunggu jam. Deng pelan-pelan. Ya. Selak lho. Kengenjang. Oh. Kemiyut. Saking enjang. Ane kepijet tulisane mut. Mute. Sehat to, Mbak? Alhamdulillah. Piye nek nyawang wiyaga kompak-kompak ngene iki? Wah, marai orang ngantuk. Terus. Tertib. Tertib, ora ana sing nabuh karo udut. Ora ana sing copot iket. Ora nek sing copot jare. Ora nek sing copot sorjan. Ora ana sing nabuh karo udut. Ora ana sing copot iket. Ora ana sing diutang. Tenan. Alias akeh banget. Sembangipun, Mbak, sing pelok genti. Nah. Ninggal katresnan karena menikah request dari saudara yang ada di Citra Raya. Oh iya. Tinggal katresnan ya? Tinggal katresnan di gendene di Purwakarta. Pilih ibu cilik Purbun. Nah. Ora. Tinggal katresnan di mode anu, Mbak, mode senyap. Oh, adalah mode senyap. Spen ki. Ya, tak tonton wingi jare sampean ajar joget Klono Siwandono. Urung ganti. Aku nek anu ki paling kur 5 menit ben belajar. Arep ngombai arep ngono ku lho Mas, ayo repot to. Kok ngaku Pak Ibu? Dinas telo. Iki sesuk kudu tak kerepi lek latihan. Ora iya. Bagong. Sesuk ora lek kudu. Kedap tunggal mulai. Iki sapa Bagong? Sinan kuwi. Sindan sapa asmane? Mbak Yanti. Dokter gigi. Dokter gigi. Lho kok ngono? Andoro jana wae. Oh sakit gigi nih. Aku Gusnya aku. Ya, ninggal katresnan. Tuaga Pak.